Gelaran Arung Budaya dipun parakan kanthi gedhok selamat kalian Bapak Guru Lati. Yo. Oh. Yo. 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 Yo ya tan calewo hatiku keyuyut seragamu saya nambahi wangun dasar lawung lencir kuning ora mokal atiku banjur kumbing mesemu setitik aku wis trima kono tak anggut tondo lawan kurina wengi tansah lewung tresnaku tan bisa lali. Josh. Keyuyut seragamu saya nambahi wangun dasar lawung lencir kuning ora mokal atiku banjur kuming mesemu setitik aku wis trima kono tak anggut tondo lawan kurina wengi tancale wong tresnaku tan bisa lali. Hae yo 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 Josh. Ya. Yo. Oh yeah. Ya. Niki namung damel hiburan mawon. Sawise kula joget kalian Pak Guru Lati wonten ngajeng niki wau kok kula sawang